Crita alaming lelembut. Ira-iraan geguritan gondo menyan. Anggitanipun Heru Patria. Adzan magrib mentas ngumandang, nanging suasanane wis peteng dedet. Langit katutupan mendung kandel, grimis tumurun. Kadangkala kilat nyigar langit, banjur disusul bledek jumedher. Ardi lungguh gemeter ing poncot kamar. Tangane nyoba mencet saklar, nanging listrik kang wis mati kawit sadurunge udan durung murup. Engsel jendela gumerit mbukak lan nutup keterak angin midit. Tok tok tok. Ujug-ujug keprungu lawang ngarep ditotok. Suarane lamat-lamat merga tumpang tindih karo gumrubuke angin. Ardi, bukaan lawange. Bukaan lawange, Ardi. Ardi niling-nilingake swara mau, ngira yen iku suarane bapake lan ibune sing kondur tindakan. Ardi menyat, banjur jumangkah menyang ruang tamu. Sinambi ngrapetake gulon jakete, Ardi mbukakake lawang. Iya Pak, sedhela. Lawang diwengakake sapratelon. Ing saselane angin midit lan tampune banyu udan, Ardi kaget. Ana kenya ngadeg ngejejer kanthi sandangan teles kabes. Topi amba nutupi sebagian raine. Bareng ditamatake permati, Ardi ora pangling. Oh, jebul kowe to, Nat. Mlebu ora kepenak ngobrol ning jaba. Adem. Aku mung sedhela kok, Di. Ucape lirih, keprungu serak. Aku mung arep meling supaya sesuk balekno buku puisiku sing kok silih. Tulung terno dhewe menyang omahku. Ngopo ora kok jangking saiki wae, Nat? Wis rampung kok olehku maca. Aja, mengko bukune mundak teles, banjur rusak. Apa bukune dak wenehake kowe ing sekolahan wae? Gak usah, Ardi, sebab aku sesuk ora mlebu. Ana kepentingan sing bakale kowe ngerti dhewe. Ya wis yen mengkono, sesuk dak terake menyang omahmu mulai sekolah. Nanging omahmu rak sik panggah ning kromasan kae to? Iya, panggah sing kae. Aku dak mulih ya. Durung kober Ardi semaur, Natasha cengkelak balik. Awake diuntal udan sing saya deres lan petenge wengi. Mudhun saka bis, Ardi age-age marani gubuk sak ngisore wit ringin gedhe. Mendunge agendanu. Sekawit dheweke mesthekake sakwise mudhun saka bis terus ditampani ojek sing mangkal ing gubuk kuwi. Nanging embuh merga cuaca sing ekstrim iki apa piye, ora ana siji-siji ya tukang ojek sing janggol ana kono. Bukune Natasha digegem rapet. Dheweke wis maca guritan-guritan sing meh kabeh isine bab rasa tresna marang pawongan kanthi inisial A kuwi. Senajan jenenge uga diwiwiti nganggo huruf A, nanging Ardi ora wani GR.
yen kabeh geguritan iku katujokake marang dheweke. Ardi ora wani nelakake rasa senenge. Natasha kliwat sempurna tumrap dheweke. "Arep menyang kromasan, Nak." Ardi jenggirat. Sakwenehe kaki-kaki kanthi jenggot dawa werna putih, ujug-ujug wis ngadeg ing ngarepe. Wong tuwa iku nuntun sepeda sing wis tayengen kabeh wesi-wesine. "Leres, Mbah." "Arep ngopo kowe mrono?" "Badhe mangsulaken bukune rencang kula." "Sapa jenenge kancamu iku?" "Natasha, Mbah." Wong tuwa iku nyawang Ardi landhep, ndadekake jantunge Ardi deg-degan. "Yen kowe arep mrono, ayo bareng aku wae. Mengko tak terke nganti ngarep omahe kancamu iku." Ucape nglendheh, panyawange uga ora landhep maneh. Ardi lega. Ardi dibonceng sepeda tuwa iku, banjur diliwatake dalan terabasan sing lindhuk dening wit-witan. Sakdawane dalan ora ana sing guneman. Sangsaya adoh, wit-witane sakiwa tengening dalan saya gedhe-gedhe lan ketel. Saking rungkute, kaya-kaya pang-pange wit-witan kuwi padha dempet. Langit ketutupan royome gegodhongan. Sepeda dipancal sak titahe. Ardi nggumun. Ing atase umure wis tuwa, nanging pawongan kuwi ora katon krenggosan. Napase stabil. Nalika Ardi isih gagas-gagas mengkono, wong tuwa iku ngendhekake sepedahe. "Awake dhewe pisahan ana kene wae, Nak. Omahku ing totokan ratan iku menggok nengen. Lah, omahe kancamu ing sisih kono, totokan ratan sisih kiwa." Wong loro sewang-sewangan. Ardi mbacutake laku. Bola bali sikile kesandung watu lan oyot. Bluk! Buku geguritan ceblok saka tangane ing satengahe grumbul. Ardi mandeg. Dheweke banjur ndodhok. Tangane grayah-grayah njero grumbulan. Nalika krasa tangane nyenggol barang padhet, Ardi alon-alon geret. Ardi kaget nganti kegeblak. Barang sing ana gegemane pranyata maesan sing gluprut getih seger. Gandane amis. Maesan age-age diuncalake maneh menyang grumbulan. Kanthi dada gemeter, dheweke mlayu ninggalake panggonan iku. Suket-suket nyerimpeti dalan, ujug-ujug ngremet lan jiret sikile. Ardi tiba kejegal. Saka grumbul anggone guang maesan mau, ana getih mblambang tumuju Ardi. Saya suwe saya akeh, saya ngecembeng. Megung ngupengi Ardi sing ora bisa ngadeg merga sikile kebondo rayutan. Ardi kecemplung blumbang getih. Dheweke munek-munek banget nanging ora bisa mutah. Bareng karo pambangune asu ajak sing keprungu lamat-lamat saka kadowan, kahanan sakiwa tengene Ardi ngalami owah-owahan. Ketele alas sirna sing katon dadi wong-wong ngupengi dheweke. Ana sing gujeri tangan lan sikile. "Culno aku, culno, oh culno."
Ardi mberot. Sak temene Ardi kepengin tangi, banjur mlayu gendring ninggalake wong-wong sing saka rumangsane bakal nyilakani dheweke kuwi. Nanging kegawa awake sing krasa lemes, Ardi ora kuat nglawat. "Tenang Ardi, tenang yo Le. Iki aku, bapakmu. Syukur yen kowe wis sadar. Wiwit ditemokake warga ing tengah kuburan kromasan, wis 3 dina kowe semaput. Uger sadar sedhela. Kowe mung tansah nyeluki Natasha wae. Bar ngono banjur semaput maneh." "Natasha, oh ning ngendi dheweke, Pak? Ning ngendi? Aku kudu mbalekake buku geguritan sing tak silih marang dheweke. Ning ngendi Natasha? Ning ngendi?" Ardi bengak-bengok kaya edan. Wong-wong banjur nggujeri rasa maneh merga Ardi polah mancal-mancal. Ibune ora kendhat anggone muwun. Sakwenehe kiai sing ngadeg sisihe Ardi lan kusuk umak-umik ngrapal ayat suci, ujug-ujug nemplekake epek-epek tangan tengene ing bathuke Ardi. "Tabahno atimu Le. Natasha kancamu kuwi wis ditimbali Gusti Allah 7 dina kepungkur merga ngalami kacilakan rikala plesiran. Jasate wis dikubur senajan nganti saiki bagian sirahe durung ditemokake. Lan babagan buku geguritan iku wis dipasrahake marang wong tuane supaya dikubur ing sareane Natasha." "7 dina? Ah, mokal. Wong dek wingi Natasha isih dolan ning omahku kok. Sampeyan aja ngapusi aku, Mbah." "Kabeh iku bener Ardi," kandhane ibune karo sesenggrukan. Ardi mlorok saking kagete. Nanging alon-alon panyawange dadi sangsaya peteng. Kabeh dulure wadon sing ngadeg ana sandinge nangis mingsek-mingsek. Bapake uga sungkawa. Dumadakan panjenengane alok sura weruh mripate Ardi sing sansaya merem dipet. Ardi semaput maneh. Kaya-kaya ragane kentir ing segara getih. Riep-riep ana ing alam bawah sadare, Ardi krungu suarane Natasha sing lagi maca geguritan asmara kanggo dheweke. Geguritan asmara saka alam liya. Padha-padha geguritan asmara kang mambu menyan sing nuwuhake rasa kang durung sampurna kanggo diucapake.